Perfect. Mulai bukan lagi.
Gak arti kan ya? Joget dulu. Baik, Bang. Ngisin di kowe, kamu gak kowe. Nek aku ra isin, lah liyane urung kok. Lah aku ra isin. Loh. Lah ya golek opo? Ngomong, sing ngomong lho. Bleki. Bar. Jaluk bleki lho. Apa iso? Thank you.
Jangan wirem lho. Galangan wirem lho. Mae bakal gorengan bawaan loh. Aku tahu tidak ada gorengan di mana. Enak apa? Gak enak. Mabu. Ngabur, suamu loh, perasualan loh. Ti, Mariati, ti anakku ti. Suara sekolah ya. Jelas suara. Lalu loh. Lur gede. Kilo. Dhuwur lho rek.
Mari merpati ini kali. Bantuan sopo kowe? Wah, bantuan berarti. Bola mu ya. Bola.
Dadi pimpinane praja ayo bila awit dadi pun kakang isih durung kersa pun kakang isih durung wasis kenani bab tata negara Dimas Osmono Dr. Mas nyatane sirahe ujug lakunipun kabeh kula boten negake yen to panjenengan ucap saking kraton Ayodhya. Kula kados punika Kang Mas. Wonten pundi papan kula panjenengan ingkang kadang Lesmana nderek Kang Mas. Kula kanuwun kakang perintah Mas. Perintahkan sejatine eko ninggalake Praja Ayodhya awit Mas. Sirane wis mangken diutus dadi ratu ing Praja Ayodhya pertakan kedak golek pengalaman dhisik Mas kang serama sing kabeh panjenengan bosen cisah kuwatos yen to panjenengan ucap saking kraton Ayodhya kasugenanipun Kanjeng Rama tasih wonten Punggawa tasih wonten Dimas Barata. Kula kados punika. Kula Lesmana kang balungi dhateng panjenengan Kang Mas. Kaya bobote sirapu tresna marang kakang. Awu Dimas. Ing dinaliki perkakang arsa netepi Bapak Niwasaka. Supaya nipun kakang tetep tegel yen kok bisa dadi pimpinane praja ana ing Ayodhya. Mula Dimas sirane ndak utus njaga kasugenane garwaku sing ndak tresnani iki Dimas. Nanging apa kok iku keparengane dhek jenengan to Pak. Ora becik. Oke, papan pasukan kono akeh kewan kang ganas mula saka kuwi. Tinimbang sirang nyeripeti lakunipun kakang panendak titik lawan Dimas Lesmana. Kok ados nang kula dhek masakan jenengan kula. Dimas Dodo perkakang titip kang mbokmu simpan. Lajeng Kula nanggung. pun kakang nyuwun pamit. Kakang langsung selek. Kanggo Sinta Sing kepiye Dimas Lesmana? Kang Mas Rama badhe sendakap suku tunggal untuk babagan Bawasaka. Panjenengan sampun menyambut yen to kasugenanipun panjenengan kanggo Sinta sampun dipun pasrahaken dhateng Kakang Lesmana kanggo. Aku wis midhangake apa sing diatur karo Kakang Rama Dimas. Sirang kudu ndokone kang mbokmu. Yen ora mbokmu
wit-witan punika kanggo Iya. punika pawujudaning kidang kencana kanggo Sajake kanggokmu kepengin kidang kenceng minum keandalan kanggokmu. Nanging wis semana boten sakit ninggalake kanggok lore papan punika kanggo Ora dadi bolongan apa yen sliramu upadian sedelo wae kanggokmu. boten kanggo boten Kang Mas Rama sampun pitaya dhateng kula yen to wonten punapa-punapa kang kadang lesmana kang tanggung jawab kanggo Sliramu kukuh ora gelem upadi dan kencana karo diko kanggokmu. boten kanggo Yo sliramu ing papan kene ora ana gunane blas. kula namung mituhur aturipun Kang Mas Rama kula jadi kasugenipun panjenengan kanggo Suwe-suwe kanggokmu iki sujono marang sliramu. Ning papan iki mung ana kowe karo aku. Bebek sliramu iki duweni rasa tresno karo kanggokmu ya. kanggo Sinta panjenengan kondhokan kados mekaten kula tresna dhateng panjenengan namung selampes panjenengan punika garwa Kang Mas kula Kang Mas Rama saestu Laksmana boten gadah raos tresna dhateng panjenengan kanggo Nyatane kanggokmu kepengin kidang emas wae sliramu ora bisa nyatani jelas. Laksmana namung mituhur dawuhipun Kang Mas Rama boten ateges Laksmana gadah raos tresna dhateng panjenengan kanggo Sliramu duwe rasa tresno karo kanggok Sinta. boten Sliramu duwe rasa tresno. boten kanggo Rasaku iki Mas. kanggo panjenengan tega dhateng Laksmana kondhokan kados mekaten kanggo yen to kados mekaten panjenengan seksen wiwit dinten punika kanggo wiwit dinten punika Laksmana bakal madhep para kelompok Kanggokmu iki kandhane kaya ngono. Pangapunten kanggokmu sing gedhe Mas. nganti Laksmana kondhokan kados mekaten kanggo budaya Laksmana kepengin buktiaken yen to Laksmana mboten gadah raos tresna dhateng panjenengan panjenengan kanggo kula tresna dhateng panjenengan namung selampes panjenengan garwanipun Kang Mas Rama kanggo Aku kaya ngono sliramu Mas. Pangapun aku sing kanggo Sinta piye Mas. yen to panjenengan kesake kidang kencana nggih kula badhe minangkani nanging kanggo wonten ing papan punika badhe kula ajak kala cakra kula ing dhateng panjenengan dipun kula upati kidang kencana panjenengan boten pisan-pisan pun cakra ajak kala cakra kanggo Sunwi
Membo pawujudan kidang kencana. Iya, sapa sing aku? Ora perlu mangerteni aku. Aku Lesmana Lesmana. saka Ayodya. Nyatane kowe Membo warna gudha kelawan Kang Mbok Sinta. Ora dadi kaya apa Lesmana. Kuwi wis suka prasetya marang jiwa ragaku. Yen to koyo ngono kowe bakal tak iris ganamu. Banjur bocah lanang kuwi sapa ya? Mereka paling polos saking ayu. Lesmana. Ya,